Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Ansori, pemuda Ansor. MC. MC Kondang. Ki sak durunge arep bersama MC Kondang. Sing mburi ngetiye ka? Ka perpitian ya to. Iki perkadruan. Kapan? Nah, ngringu. Nah, kuwi per pengajian. Ora ngene kok. Rono ya pengajian. Iki acara sapa sing sunat kok kadruan. Sapa Pak Di? Undangan. Undangan rumah orang. Koncane Jendi ngono lho. Omah ndi? Rumahnya Semi Buduk, Bos. Semi? Raso milih ya kuwi berarti satu mbok. Ya wis kuwi lek ngali ora. Gak milih ya satu. Ya acara nek awal kuwi wis diluk tok. Jual ngono ngono lho. Jalan lho. Lek ngono. Piye? Kadruan saiki piye? Pang jejane panggah sak wong sak piring. Alhamdulillah panggah. Mati ya. Ayo ngono ra. Re, rekreasi yang diri. Gak roh aku. Kudu direncana to. Sok ben iki aku melok TK. Ah, ngene. Pait. Kadruan nek aku melok nek imam ora. Eh, tenanan nih. Ya, kudu imam ora. Ya. Imam Toib kok kon mulai to. Gak kira-kira sih ngono cara neng Bandung no biaya yuk neng Bandung kan gon ngono itu gon apa rokok mulu gon apa gon wisata lo kayak rokok foto neng Imam karung boy lah neng endi bah eh kayak melu saja melu ya Rono kayak gak tepanan tapi ya larang-larang ya neng ono es hari nung salah gak sadi bahas ya serahan dong ya kecewa kita ke sana kopi sama ini harus pulau ibu mendingin yang alun-alun apa Jogja kayak wis wong lungguh terserah milih ya entah sekali seminggu sekali ini biaya murah gak bayar alun-alun minggu sore santai masuk ke alun-alun larang gak maksudnya coro jalan lurus Mario Bro ki awake lurus ngono ya. Wis pokoke manut ki tembus alun nah. Tembus plek wis tembus. Nek wis teko alun, lha aku teko masjid kula dalan kok wis ngaren. Eroni teko atasare bali nang. Masjid sing anu gitu. Andinge ringin gitu. Kan wis jek wis dicetak. Aku sing ngetan terus. Tah, Mas. Ya enggak salah sih. Ngene kan dicetak wis menit dicetak aja. Atas. Sumpah. Ngapain bareng sapa? Mas. Ceritane kas. Ngene iki ngene. Iya, sambat. Iki kancaku SD saiki wis duwe anak siji. Bojone loro. Wedoyan anak pedes entek tepangan lho. Kadujan, kadujan. Ambot. Omong sapa? Model Pak Jumadi cangkem wis bingung rek iki jek opo tapi kurang pedes rek kare kane. Ini nggae sambel. Sambel seprapat ya. Sambel seprapat. Sambel kelompok seprapat. Terus kelompoke anu kok lomboke apa jenenge bawange kae muk telundil. Terus lah aku mangan kok gak krasa pedes blas. Lah iki lomboke apa lombok enom apa-apa. Lombok kok kulkas lho. Lombok wadem gembul gembul lho. Gak kerasa pedes blas. Kuwi nek lombok ulah lera pedesen. Kuwi nek lombok tanduran wong kene wis pedes pedes. Bu. Asline trel. Gak ngerti. Ya ora anu blas, ulah wis sampe rong sendok lho juga anu. Wah, tak pedes. Gak paling selera rokok lho. Udel mu godong kuwi. Gak kene ngene to ora kene isuk kene semu absen tok lho kene. Aku ngene to ora ngombe kopi. Mangan lho sor. Soto sor. Emang soto kok. Mangan lho. Iya dah, sepeda gue sih tak, gue sih tak kalau orang kita beneran nggak bisa kalau neng di tapi neng di berbek berbek si tak bisa ngobrol guncangan guncangan sama ngobrol orang, napa kok sorry ngejak si tak mereka gue naik wajah sorry mulai kan, ayo pak sedik mulai tapi naik minggu gue sepedamu ya sembuh, sih tak pak sorry manut orang bodoh aja bodoh lah, ada tendeng kok kelasnya bodoh tukang ngobrol partai penambahan iya. Penyemangat juga orang ngorane ngurangnya senapu terbang sendi toh acara semi sendi semi sendi etane etane jalan etane toko nubida wow toko toko anyar bida etane pak tapi kan berpengulon toko anu bida dulurane wong ledok bida iya iya tan terpeda kok enggak sor ben bolong mencor bolong ini
Ndang ndang promo-promo ki yo penyewaan dekor-dekor ki. Ndang nek promosi ki. Hubungi saja IG-nya AB Decoration 16. 16. Semua segala jenis dekor enak ya. Dekor. Request juga bisa. Ndang oleh langganan. Paling cara standar tinggi wong lamaran ke piro rego? Piro rego bukan mbek kowe iki. Pokoke ndang kowe ini maya. Judune sik kita piye. Tak golekne Jatirjo. Wis lamaran ke? Di. Wis lamaran ta ya? Wis. Wis lamaran. Nek gak gaul maneh. Oke, terima kasih untuk menonton vlognya.